penjenengan terus kalih kula kripih lontang asmoro. Sakmenika kula sewu njenengan antos loyo Rembang dadekake peperangan. Bukane dadi perang. Prajurit sinten kula tindih kula ngdurake. Prajurit oleh Demak Bintoro kasoran. Nek ngono prajurit Demak padha kalah. Taat kepamu. Ngadep yang mengusak lontang iku mampu kesanipun kan gunakan monggo waktu minyak tinggal perlu asak kruminal imani wal imanu fil jangan sabar meniko sebagian saking iman. Sinten ingin iman, tauhid, percaya Allah, insya Allah, tetap badi dipun kabulaken menawi ingin sepur sedia. Ya ikasan, kula mambeng kersonan dalem, badi makut yudho munah satrulan luna asmo. Tenanipun kula ngiman asmuk praburan dalam jalaran Yai Kasan itu satunggaling ulama wal umarok ulama menika pangasanipun agama dene umarok menika pangasanipun negara upami kalampah tanding londang asmoro upami menang boten kondang neng yen kalah ajar wirak dikasih kulo gadah pangrigen menopo pangrigen inggeng kulo pitados murungaken karepin lunang asmoro boten wae namung kalebet anak siswa kulo Raden Sahid nggih Sunan Kalijaga. Nggih menika kula timbali mangke preparing dawuh mau ya ikasan. Menapa kenging kula pitados menawi Kakang Kalijaga badhe ngemutaken satu pangkatan kula aturi yakin ya ikasan. Wassalam paring dawuh entah prajurit temuken kadilan Kakang Kalijaga tak pidhi sowan. Wis tak kendhawuh. Engkang ngersakan penyelenggara kedah sawan teng Demak. Boten sanes
namo Kakang Sunan Bonang. Rama Bonang. Kata legakan prayogi. Nyesuakan dawuh. Kakang Bonang. Engkang panjenengan kersakaken sampun lenggah wonten ing sak sisi panjenengan. Monggo katimur. Anakku ya muridku bocah bagus. Bocah ganteng. Bocah lunet Raden Sahib ya Sunan Kalijaga. Wonten dawuh. Pancen ora luput kenging dikake lan Yai Sultan Pacang. Suwanmu ing pendopo Demak. Pancen kowe kuwi tak tonjol-tonjolke. Kowe tak ketok-ketokno. Ya iki putraku Sahib sing ora nate bantah dawing bapak tetep ditindakno apa mesti. Matur nuwun. Kira ngene. Nggih. Demak iki lagi tuwa dawu. Kang disebabke lan lundang saka ing desa mana. Bareng lundang kemukai pendopo Demak. Jebul lundang perkara gugat. Siji mergo lonang kuwi krungu kabar yen pangsih Siti Senar kuwi malih dadi asu Belang Iuyang. Dene jam loro lonang kepengin takon nyang ndi to satune alang ujure kuburan Syekh Siti Senar. Lonang tak semayani selapan dino. Kok ngang sapa dia tak duduk ke? Sambung sombong aku siar agomo Islam liwat kota Semarang. Aku diancam apa di pelatok sirahku meluyong ke saya. Kowe tekon yang dopeki aku njaluk tulung karo kowe. Mergo kowe anakku, kowe muridku, dan pedono lontang aja nganti tumindak engger sae. Oh, ngoten ya. Dadi genahe kula ditimbali teng Demak. Niku dijaluki tulung. Iya. Mergo menungsa urip niku pancen diwenangake tulung tinulung. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Tulung tinulung sira jroning kebagusan aja nganti tetulung jroning dedosan. Niki patokan kula. Gandeng kula ditimbali panjenengan jaluk tulung perkarane lontang Semarang gugat. Ngoten to? Iya. Perkara gurune Siti Jenar mati. Matine Siti Jenar diwarak-warakake dadi asu Belang Iuyang. Ngoten to? Lontang Semarang tetep ora trimo. Malah kaporo Lontang Semarang takon makome Siti Jenar. Nggih. Nek makome Siti Jenar ora didudono, Lontang Semarang ngancam. Sing diancam dudu Sultan Patah. Sing diancam dudu Patih Wonosalam. Iya. Ning sing diancam sampean. Ngoten nak? Iya. Mergo sampean semoyo selapan dino. Jroning selapan dino, nek ora iso ndudohno makome Siti Jenar, samongso-mongso sampean siar agomo lewat kutha Semarang, sampean ape diplatok sirai. Ngoten nak? Iya. Sampean jaluk tulung kula. Gampang mawon. Iya. Nek sampean diplatok sirai karo lontang, gitu, tak syukurno. Wes karuman ben ora usah raot. Ora
Bono. Iya. Taruhan sampean lagi sirah. Ya iso. Kakang Guna. Ya kepuksa aku ya bantah enek. Ayo mangga aku. Lah kira sesok dina Rebo nyang pasar Blowong. Napa nih? Wong jati kebom loro wong. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Kula wangsuli. Lho lampit kok didoni? Lah mangsute dhuwit kok dipadoni? Lho. Nuwun sewu lho. Sakniki kula tak takon. Iya. Ya ta? Niki jawab sing jujur. Mergo napa? Wali kiai niku ora entuk goro. Kiai ora entuk ngapusi. Nek ngapusi dosa. Wong dosa ora bakal mlebu swarga. Nggih ta? Kula tak takon. Jawab sing jujur, nggih. Kira-kira Siti Jenar niku matine dadi asu tenan ta ora? Jujur lho, sampe jujur. Disekseni wong jati kebo kabeh. Ayo, sampai ora entuk ngapusi, nek ngapusi dosa. Nek aku ngapusi dosa. Nek mati mlebu neraka. Mula saiki aku pe bloko ya. Ayo jujur. Pati ning set sing jenar benere tenane ora mae dadi asu blang ngene. Masyaallah. Nek ngoten sampean ngapusi. Loh, kita mboten ya. Sampean iki wali, sampean sonan, kiai kok ngapusi. Saniki kula tak takon. Nggih. Nek kira-kira Londang Semarang gugat niku sing salah Londang napa sinten? Ya. Sing salah ya Sultan Patah. Oh, malah ngempet wong liya. Lho kok salah Sultan Patah niku pripun? Mergo sing dikuwasa dina iki Patah. Lho kok entuk ora nganti gugat. Mboten. Nek kula sing arani sing salah mboten Sultan Patah, ning sing salah sampean. Lho nggih mawon. Sampean iki teng Demak gununge wong tuwa. Iya. Iya to? Sampean wong sepuh. Lho. Nek cetha wong tuwa wong sepuh. Iya. Nek ngono sampean lan kula niku iso ngarani sampean ora wong tuwa ning sampean wong sepuh. Musik. Enggak. Perkara iki tetep tak proses. Kowe kok iso ngandani aku, Wit? Nggih. Nek aku iki wong sepuh ora wong tuwa. Nggih. Rumangsaku, Wit. Sepuh wong tuwa iki mung beda ucape. Bedane karepe padha wae. Karepe ya beda. Ucape yo beda. Tembung tuwa karo sepuh. Nek wong tuwa, nuwun sewu lho. Wong tuwa kuwi kudu adil karo anake. Nggih to? Kudu bisa njejekno barang sing doyong, nglurusno barang sing bengkong. Iki wong tuwa. Beda nek wong sepuh. Sepuh wis ngarani, nek sepuh kuwi sepah. Sepah kuwi ampas, ampas kuwi larang. Nek ngoten sampean sunan larang. Wis wong tuwa dianggap larang. Lho enggak. Salamatul insan fi sitil lisan. Apa jenenge karepe? Aku wong ngerti ora tak dokno kowe. Elekan, elekan. Salamatul insan fi sitil lisan. Slamete umat kuwi mergo saka lisane. Slamete wong mergo saka omongane. Dadi ora longko nek ana kiai diwaneni santrine mergo omongane kiai kleru, ana petinggi diwaneni rakyate mergo omongane petinggi ora bener, ana guru diwaneni murite omongane guru ora bener. Lho, ana wong tuwa diwaneni anak mergo omongane wong tuwa ora kena kanggo panutan. Contone kados sampean. Lho nek sampean nyoto wong tuwa, nuwun sewu, perkarane mung matine sak Siti Jenar. Lho kok diwadekno, didadi warak-warakno dadi asu belang yungyang. Niki sing repot. Mongko ora dadi asu tenan. Iki akhire tundone
iki ndadekne perkara. Loh, iki ndadekne fitnah antarane Islam lan Islam bendak sirah. Mongko Islam kono, Islam kene, kuwi ibarate awak siji. Loh, sampean wong Islam, Demak ya wong Islam, sultane Islam, pati Islam, kula nggih wong Islam, elek-elek Londang Semarang niku wong Islam. Aja nganti wong Islam padha bendak sirah mergo wis ana dawuh. Innamal mu'minuna ifatun fasliku baina aku waikum. Mukmin lan mukmin kuwi sedulur. Nek wis ngakoni dulur, do rukun. Aja nganti tukar padu. Lho sampean wong Islam karo Islam kok do tukar padu. Krembuk perkara matine Siti Jenar. Monggo sampean iki wali dewan ulama sesepuh ing Demak Bintoro kok ora iso tumindak adil. Iki ta mboten? Oh. Dadi ngoten nggih Mbah Mudin Jati Kebo. Ala tekan Mudin. Nah. Lho nak ngono to, hit. Tanpa pedah aku minta rokok. Dadi aku ngerasa getos mergo kowe manusa sing ora ngerti babudene liyan. Mbok iya iki. Kowe le. Nalika kowe ditunduk minggat lan bapakmu Bupati Welotekto uripmu wae klambrangan. Dadi maling, dadi gento, bromos, corak, copet, mau bejo mulai. Kowe ketemulan aku, bar kowe ketemulan aku, kowe tak dandani akadmu, tak kumbah jiwamu, alhamdulillah lehe. Mari kudu minggah maling, gento, dadi santri, nak kowe dadi wali. Aku. Lho bae kowe dadi wali, wani karo wong tuwa, kowe wong tuwa, mulaku getun duwe murid kowe. Getun, panjang getun niku tiba mburi, ora ana getun kok tiba ngarep. Sampeyan getun duwe murid Sunan Kalijaga. Mergo biyen tau dadi maling, tau dadi brandal, kondange brandal Lokajaya. Maling elek nggih. Brandal nggih elek nggih. Ning elek-eleke Sunan Kalijaga ijeh elek sampean. Lho kok iso elek aku? Lho iso mawon ah. Sakniki dununge kula kare sampean niku napa, Dik? Kowe iki anak aku bapak, kowe murid aku guru. Cetha kula anak sampean bapak. Kula murid sampean guru. Sakniki kula tak takon, dijawab sing jujur. Nek ana murid bajingan, ana murid maling, gurune napa ngoten iki? Gento. Oh, niki lho dulur. Nek sampean kepengin ngerti gurune maling, gurune gento, kene iki Sunan Bonang. Lah aku barat gurune gento. Lho. Kula mau matur pripun? Kula kali sampean iki murid kali guru. Bener. Sakniki nek ana murid maling, murid bajingan, terus gurune apa ngoten? Gento. Lah nggih sampean iki gurune gento, gurune maling. Kene iki lho dulur-dulur jadi kebo. Gurune maling nih. Lho wis reti nek maling elek, bajingan elek, kok sampean mek murid. Nek ngoten sampean niku gurune maling, gurune bajingan. Loh. Aku iki gurune Sahid, biyen dadi gento maling. Lha nggih. Ngono, aja ngelek-ngelek wong. Lho. Itu lho Romo, nuwun sewu nggih. Iya. Wong urip ning alam donya kuwi wigatine anggere gelem rukun karo kancane, insyaallah. Nggih to. Kepenak uripe. Tur meleh wong urip ning donya sing digoleki napa to? Awake seger kewarasan. Nggih to. Akeh kancane. Lho, nek akeh kancane akeh rezekine. Lho, tuladane wae. Nggih. Nek dulur-dulur jati kebo kuwi nyedulurno. Kaya Kang Wondo, Kang Darno, Kang Miran, Mbak Pami, Kang Gun, do diampirno disugoto. Wong sampean mau ya mampir ning gone Wondo, nek telung piring ngoten. Ya koni aku getun mampir mae. Wondo, Wondo. Getun mampir ning Mbak Pami. Ade getun. Getun mare jarno aku. Lah nek ngono. Tak kadani yo. Iya. Kita omong. Nah.
aku yo wong esok, kowe wong esok. Iya. Kowe iki dem klambrangan. Klambrangan piye? Hah? Klambrangan piye? Kowe kok klambrangan? Kok iso? Sing mbok kumpul debuyan. Ya ora. Napa, Mas? Lho wong kowe iki gen ketoprak. Gen dalangi. Monggo nek kok ngetoprak le, wong dhewe maksiat. Masyaallah. Mula wong jati kebo kaya dene Panjak Darno, Panjak Wodo, sing den mbak pami. Iki besok nama dadi inti ping neraka, neraka. Masyaallah. Kok iso? Kok ora delok? Iso. Kok iso? Iso. Mergane. Panjak. Ngono kae ketoprak. Jadi ngelek-ngelek ketoprak. Ngelek buke aku. Wih. Nyata aku sumbah tua leh. Sumbahnya beribu. Anak putuku ojol dongati dong ketoprak. Apa nih ketoprak? Ngelawai maksiat. Jadi uang jadi kebo. Larang wedok. Jadi jile. Maksiat. Proko jana. Wih. Ini leh omongannya Sunan Bonang sing plepuk nih. Ojo meneh kok ngetoprak. Ngelok aja dosok. Duso. Nah, kira-kira sing nyuting duso ta ra? Yo makake duso aku. Nek ono te. Lu wong kok kene nggae kuduk apa niku? Duso. Iya. Wah omongane mlebok Sunan Bonang iki. Sampeyan omongane ngetan sithik banyu. Nanggep nek mak siap. Wah, iso menawa ora kuwi. Bon, sampeyan kula wangi. Mbah, kula wangi yo. Gunane apa? Iki lho, duk kudu apa gunane? Jarine Sunan Bonang ketoprak. Naboga panjak niku nggih maksiat dosa. Monggo wong dosa cadangane neraka. Aja meneh kok ketoprak deloke dosa. Kira. Mulane wae sampean. Nggih to. Sampean ngomong dhewe. Iya. Nek ketoprak dosa maksiat. Maksiat. Panjak ya dosa ya maksiat. Iya. Tukang syuting ya dosa ya maksiat. Aja meneh kok ketoprak delok ae dosa. Dosa. Lah bengi iki sampe kok melu ketoprak sampean. Sik. Sampe kok melu ketoprak dhewe. Sik. Eh. Mantel ae ya. Ora ya. Dewon. Aku teko nyanggone jati kebo. Nggih. Aku ora butuh ngetoprak. Lah lha apa ngene? Ning aku butuh golek duit. Kuwi. Akeh. Masyaallah. Iki ngeten iki tumuse unen-unen Kiai Jarkoni. Iso ngujar ora iso nglakoni. Tunggale gajah diblangoni. Tegese iso gajah ning ora iso nglakoni. Sampeyan aja ngelek-ngelek ketoprak. Ambak-ambak ketoprak iki ragate ora sithik. Kowe krungu ora Pak Panitia mau. 18 juta tanggapane. Lho, iki nek ora kerukunane masyarakat jati kebo, ora sadar, ora do rukun. Ora iso nekakno siswa budaya. Lho sampeyane padha karo disodakoi wong jati kebo. Mergo napa to? Sodako kuwi ora mung wujud dhuwit. Lho nek sodako wujud dhuwit ora sah, iki malah samar. Lho, ambak-ambak ketoprak ngene iki sampeyan padha karo disodakoi wong jati kebo. Ora kek butuh. Lho isih ora percaya. Diteni le. Diteni piye? Kok sodene wong jati kebo aku sewa ora butuh teko aku. Diteni. Ora butuh teko. Ana kira-kira nek teko wis gruduk wong jati kebo piye? Aku teko nek butuh metoprak. Lah terus medayo. Iya. Sampeyan iki disodakoi wong jati kebo. Mergo napa? Nek dino iki ora ditanggap, sesuk ora iso nglipet sampean. Mergo sampean sesuk tok bayaran. Ngono lho. Ora butuh tak wong jati kebo. Ora butuh amplop, ora butuh. Tenan. Ora butuh amplop ning isine. Iya, mon. Ana bulet kaya bengkong. Masyaallah. Aja ngelek-ngelek ketoprak. Ketoprak iki kalebu kabudayan. Budaya Jawa sing wajib dileluri. Sapa sing memetri? Nek ora kita wong Jawa, aja nganti kabudayan Jawa kalindih marang kabudayan manca. Mergo wis ana tetembungan, nek apik budayane negarane tentrem. Ning yen ala budayane kuwi anjalari rusake bangsa. Ketoprak iki tontonan. Tontonan kudu iso dadi tuntunan. Aja malah kualik.
tuntunan dadi tuntunan, amal makruf nahi mungkar. Ceritane digatekno. Mergo apa? Gambarno uripe wong ning alam donya disandiwarakno ning jroning ketoprak. Lho, pamirsa kena mriksani sing apik dienggo, sing ala aja ditiru. Iki ketoprak. Lho, terus neh medhun ning gamelan. Kowe elek-elek Kang Wondo, Lek Darno, Mbak Pami, Kang Miran, mergo kuwi panjak. Panjak kulinane naboh kok. Ambak-ambak gom mun sewu lho. Ya. Kendange ditaboh. Iki ana surasane. Ya. Delang tak, delang tak. Dange lingo cah. Dange lingo cah. Sing wong Islam sregep nggone sembayang ning masjid musala. Wong Kristen sregep sembayang ning nggone panggonane dhewe. Sing wong Hindu Buddha padha wae ning panggonane dhewe-dhewe. Dange lingo cah. Dang tobato cah. Mumpung lawang tobat isih mengo, yen katutup bakal susah awak ira. Kendange delantak delantak. Kenonge ning nong ning gonge gunggung. Ning kono ning kene nembah sing Maha Agung sapa Allah Subhanahu wa taala. Lho, ngarepe kendang ana wong wedok loro jenenge Sinden. Sampai nangger sinden apalah ya. Buto. Sinden maksiat kowe maksiat. Karena ini sinden maksiat itu digondol rino wengi. Maksiat, maksiat. Sinden. Loh saya. Ora buto nyawang. Loh ampun mboten. Kowe ada emoh. Buto. Nek mau pajar ya digonjekno. Sinden. Apa karepe sinden? Siji dadi pepunden. Sopo? Allah Subhanahu wa taala. Gendinge sinden piye? Lela lela. Nyebut kalimat tauhid la ilaha illallah. Nyebut marang asmane Gusti Allah, ngagungake marang Allah Subhanahu wa taala. Yo, sinden. Ning ana gong sing manggone ning pojok. Yo, ditwaboh suarane nyele. Sing naboh, sing ngampeno sampean mau. Sopo? Kang Wondo. Wondo. Tutuk Kang, tutuk Kang. Madani sampean iki. Kae jenenge gamelan apa? Niku jenenge kenong. Terus suarane balene kan? Madani sampean iki. Madani. Lho iya, kenong ditabuh to to sonan gunan kaya gento. Bodoh. Bodoh. Ketok aku marane mamaku. Mulai! Lu kok mulai? Eh, aja, aja. Oh, aja, aja. Mulai tenan malah. Aja, aja. Eh, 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 aja, aja. Eh, aja, aja, aja. Ayo, Pak Rani. Aja, ayo, Pak Rani. Aja, pulang. Eh, Pak Rani, ayo, Pak Rani. Tenang, untuk tenang, mau jalan. Aja, aja, aja. Aja, aja. Aja, kamu barangnya mergosok kau capek ini nganti wanda mutung tenan ciloko panjangnya kurang bu ampun wanda itu apa muna? Kalau gambar itu bedar madani kalau suran buku lange, yang diganti kira kayak dulur-dulur kabeh yang ngarep pulau pun kondo ini dulur ya, kayak rezeki ini wanda lho? Wanda apa? Dulur kuwi kudu nganggo korban contohnya? Lagi sak jagong-jagong kowe kudu metu duwite tukono wedang rokok. Lho, kowe iki wali-wali marang nak diitung perkara dulur. Akeh dulure Sunan Bonang. Oh, ala ora percaya. Wiwit Jawetan, Jawa Tengah lan Jawa. Kabeh dulure Sunan Bonang. Ora ngandel. Iki akeh dulure Sunan Kalijaga. Ora iso. Lho nek perusak tanah Pulau Jawa, insyaallah dulure Kalijaga. Iki aku percaya. Wis ora percaya. Akeh dulure Sunan. Nek sampean ora percaya, kula jupuke conto mawon. Apa? Kula tak jupuk nglumpukno modin sak Jawa. Wong modin sampe dungokno tanduke. Lho kurang luwih ya ten tanduke modin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh sami monggo dipun sekseni.
dinten menika kula nggadahi dipun utus Sisuta supados ngujupaken hajatipun dene hajat-hajat setunggal pan dasar kamat kempal dados setunggal kangat. Hormat dumateng wiwitan saha wekasan Bapak Adam Ibu Kawo, hormat dateng kaki Danyang Nini Danyang ingkang mbawur sang wonten ing dusun mriki sedaya dipun suwuni supados selamat wilujeng wingking sak ngajengipun. Hormat malih dumateng Kanjeng Sunan Kalijaga ingkang Joko lan Rumeksa Banjar Dina Poman Rajakara sak isi-isine. Ora ana mudhun kok tanduk hormat dumateng Kanjeng Sunan Bonang ora ana. Tak ana mudhun dadi kebo lho. Pengumuman. Sing pengumuman khusus warga masyarakat dusun Jati Kebu. Sampai kada no. Sesuk penganti mudin Jati Kebu tandu. Kok nyebat kaya Joko tak pecat begini. Tak pecat. Lha ngene iki tumpan. Tumpan lho. Wong dene wali sonan kok mecat mudin. Kok mudin kuwi andane petinggi, andane lurah, perangkat ning desa. Lho sampean kok ape mecat mudin? Sampe dikum lho kok. Sampe nek dikum. Eh sah. Masya Allah ya Allah. Iki malah tak imbangi mah ora katawa. Iki wis ketok melok kowe suwut tembungan aku. Ini kuwi dadi wis dadi aku kuwi dina iki. Demak tanpa sae lakrancak. Sampean dipek menangi dhewe. Kok iso? Kula kalih sampean niku pangkate teng Demak Kodho. Dewan Ulama. Nek cara sakniki sampean DPR, kula nggih DPR. Lho padha DPR-e kok pecat-pecatan. Ora lumrah sampean. Sing meneh maca. Kudune sing meneh mecat iku sing dikuwasa teng Demak. Sing dadi pimpinan mboten sampean. Ngono. Lho nggih ha. Yahi Raden Kasan. Kakang Sunan Bonang. Sampeyan ya murid kula nggih IP kula. Nggih, terus sampean tak entukno adiku Murta siap. Nggih, nggih. Angger bengi mangjak turu bareng-bareng. Nggih. Sakniki kula nyuwun ngampil panguwasa sampeyan sedang mawon. Panguwasa disilih. Nggih. Kula niku jane ya kabutan ngejoge kok panguwasa. Kabeh nek gumantung sing duwe. Ha, panen silah. Ning rene kula niku rumaos iki. Panjenengan niku nggih guru kula. Nggih IP kula. Neng niki namung sekedap lho nggih. Nggih. Rampung dan masuke. Nggih. Monggo. Nunggu iki. Mbon merak. Ora ketang sak dang penginang ya wiwit dina iki sing duwe kuwasa dudu patah ning Makdum Ibrahim. Kuwasa kuwi menang murbotan karo kawas wiwit dina iki. Aku mutusake kejaba kuwi tak pecat nang lunga nang Gapitara kuwi. Bayaran kula mboten kula jaluk. Monah imbohna Sunan Bonang. Kamu gedhek ki ampun. Ben ki wayah meneh. Ngono terus syukur apa. Sawehna sampean bayaran kula. Kulu bani Adam khotoun wa khairuna khotoun atawabun. Saben anak Adam kuwi dunungé luput, dunungé salah. Sapi-api wong kuwi nek ngrumangsani salah, gelem jaluk ngapura, nggih. Nek kula salah, kula nyuwun pangapunten. Oh nggih. Jalaran menungso niku dununge lali lan luput kados kabeh. Ana salam. Nggih. Aku njaluk ngapura nek mau rembug perkara maling. Ora ketang piye sampean yo biyen tilas maling. Sopo sing ora ngerti kondange Pak Brandal Wonosalam. Ya. Aja kenyonyok batin sampean.
Syukur alhamdulillah. Kula nyuwun pangapunten ya, Sultan. Nggih. Menawi wonten lepat kula, nggih. Kala mangsane wong nom kuwi dununge salah. Nggih. Arepa salah wong nom. Wong tua tetep mojokno. Arepa salah wong tua ning tetep ora gelem rumangsane salahe. Kados makaten. Kula nyuwun pangapunten. Nggih, nggih, Pak. Sepisan mlebu kula nyuwun pangapunten. Oke, mangkat. Yes, dulu. Yes, dulu. Lair batos. Kula ngapunten. Nek kula kleru, kula salah, pangapuntenipun. Oke, oke. Darat wong tua, mbok indani arti san wong tua. Nggih, mbon aku kula nyuwun pangapunten. Ah, ngono ya. Seneng ngaten wong tua. Mbon ya, nek kula salah sing ngapura. Ya wis padha-padha. Kula pun mboten dikangge iki menapa dewan. Kula namung badhe titip rembak. Mugi dipun sejani saking santana lan kawula sedaya. Wa man dulamnahum walakin dulamu anfusahum. Gusti Allah ora bakal nganiaya umate nanging umat kuwi dhewe sing nyengsarakno marang kapribadene. Aja sok nandur kaluputan kang siniram banyu lali. Teman bakal ngunduh poing karepotan. Assalamualaikum. Terus ngeten iki sing sambat tonyol-tonyol ke sakit ngendalaken pakar tini pun lontang saking Semarang. Nyatanipun kados ngaten Kakang Kalijaga los saking pendopo. Lajeng sinten yang kapitados? Yai Kasa, sing nyuyung demak menika wonten Wali Songo. Dipun tilar sak sahing, mboten badhe napa-napa. Tak turu ngerti. Wali ting demak menika wonten peranganing panglima perang. Durika ana lakon Majapahit diasta Prabu Brawijaya Girindrawardhana. Sing disrupati niku nggih Joko Genthong, nggih Surat Kudus, nggih niku mau dipuntimbali, dipusampiri Sekar Rinonce. Panjenengan yakin? Yakin. Saged ngendhakaken bakal tinipun lan. Nggih. Kakang Warsono. Paling jauh. Teko teng Kudus pinanggih Kakang Jabar Sutik, nggih Kakang Joko Genthong. Cariyo saken suasana yang Demak Bintoro. Kedangnya mau taken lo nangas loro. Dini palenggan senopati kulo wasanakan datang kakang Sunan Kudus. Nggak tindakan.